apa akeh temen. Kebagian Pak Jen. Pak Jen Lendi. Kebagian Pak Jen Masjid. 10. Piro? 10. Tahu ya nih kok wis. Mendadak. Apa nih ada nih? Ya pagi esok ta awan mang. Selamat tahu kau nonton kasih dek Lukas iku. Lepas dari aksi ni ya, adem gak apa aja. Sampai ini kurang ah. Yorah yorah tiga mak mak yo, ibu koy. Emang adam kok ya kayak men sini. Batin kuwi kaya ater-ater ngono lho. Lah ki lek digemek makem. Ah, ya warek ya. Warek, ya warek kok gak warek ya. Cukup dhewe ni warung. Ya enggak ya saken to ya. Nek tepak wong warek. Konek sak meneh kae ta. Yo ngalah. Aku berarti gak iso duwe takeran ya. Eh takerane panjenengan wis takeran dilek kurang to. Takerane takeran takut. Woi, gimang kuwin teratan terusan tak omongnya. Kurang nggak sama ini? Nomoran? Boleh yuk? Terus dipintang nih. Ini karbu. Ini lo ya. Ya, ini kan ya. Ayo mau katok. Aduh, yuk cepet akeh karet ya. Oke. Ikane aku iku kroso. Aku iki roso. Ki ombo rasane aku gak roh ra niliki. Pokok tak ira-ira iki mang. Kurang gede lah rezeki. Alah, ya rong kresek tang cak pur kok nak ngobe cak. Wong iki nek kan wong wong 5 wong 10 kan 10 kan seket. Engko iki. Seket iki. Sak kelompok iki kok awake dhewe iki kok wong 5 ngono lho le. Sing di kampung ibu iki ne, kampunge dhewe iki. Sopoe? Ya sing jelas Mbak Jayati. Terus aku, mbo sapa nek gak lho. Kan seket, masa kata digawa sepeda, paling kan ya becak, becak tuh kayak wong limo paling orang kan ya selawe kresek kurang kresek iya iya kurang nih baik, ini ya tak sepuluh lah aduh aku, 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 aku,
Dungu, bagus ya, cuma mau baca ya. Iya. Yes, alhamdulillah, Riz, mari beres. Karena masih. Hmm.